Yen iya ya iya yen ora ya ora. Ngoten ya ki ya. Nggih nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojo kula. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenenge ora pantes ora sopan. Gemuk. Malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi. Apa? Dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen lho sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Ora. Ya kudu nrutus. Kan apa tadi? Tenguk-tenguk. Lek sampean kan dhewe iki cenguk. Berarti non sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Nah, lagi ya. Don't look from the outside, but from in the heart. Jare pangananmu gatot kan dadak malamnya apa Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter Pak. Silahkan masuk. Silakan masuk. Oh, lah mbok iki. Gini. Larang Sing didol iki ora dhuwur. Lah ngopo? Modot. motor iya. Undo layangan dajos. Mbak Lia, ya Mbak. Kaya kupu lan satelit aku tenang kelandian kaya mencari lagu dan jalan sembrani aja yang Dua kali, Mas. Dah, Wanda, ya deh. kaya kupu lan satelit aku tenang kelandian kaya mencari lagu dan jalan sembrani aja yang Terima kasih. Aku iki karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora neng Madiun, Ponorogo, neng Solo. Iya. Ketemu neng Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora iki? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean wis kulino neng kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokallah, barokallah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klidik. jembleng serendeng gumun setahun kula.
Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek lek kene ra enek. Gosek sampean ora kulak pawarta adol pangkrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah iki mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luweh-luweh. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian. Oh iya. Anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo. Saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat nyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajipun Bali Desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Nah, Pak Lurah perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar lho asmane Sukar ning piyaine nggih mboten Sukar blas. Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paringgen kaya ngeten iki Jopi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo, Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Boten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen boten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa to sapa. Boten pancen nggih kathah damelan ngoten. Oh, kathah damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Lah kulino Madiun dan sekitarnya paling ngono kuwi. Mula ya Allah, masyaallah Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap diriwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparus dayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya Wawenjing. Loh, kok ing Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ing Pasar Sumoroto, Ponorogo. Tanggal 11. Sareng kali kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Acarane sami. Acaranipun benten kula sunatan. Wah, ngeten. Sunatan. tak kira padha karo ki lho, taraman lho. Taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kutuk boten saged ngomong napa-napa. Sebabe? Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Ayo sampean ngomong ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah. Jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedheke napa ming pengen golek seneng Mas. Leres. Pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuane ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi iki wong iki ora. Mengke nek mentah ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Wis sae. Anu Mas sampean sing ning arep gak kowe naman. Betul, alhamdulillah. Mas Kluthuk ki lho mbok arep ngendika apa pamane? Sementara Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukosrono. Ayo. Ya jan masyaallah. Kaya layang sito yang kumitir. Layang gaden lek kuwi. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya kanggo mulang. Nggih. Duwe tenaga ya kanggo rewang. Leres. Kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah, niki. Piyai niki tiga niki pun dipun cepeng Mas. Nggih. Mula duwe ilmu ya mulang bertukar pendapat sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong,
gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saiko kapti. Nggih. Lho, duwe duit yo gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Yan Nggih. kagungan duit yo gelem nyumbang sedekah dono driyan. Untuk kebahagiaan. Leres. Jadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Nggih. Apa bener ngono Mas Kluduk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomong iki lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit Bahagia. nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nah, kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu ade niki main ning ngarepe langgar. Musola. Nggih. Main ya iki. Heeh. Pentas. Main iki jiki. keplek lho. Nek Iya. awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten Mas. Pripun Mas Kluduk? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh Doorpress ya. Dur pres kepiye kok. Ngeten. Napa niku, Pak? Wong sugih. Nggih. Tak ning dhuwur ya, Mas. Monggo bebas. Nggih. Pak De amin iki Pak De nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe muko wendel kok ngono saiki. Nyapa lho. Amit. Wah. Pripun wae? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketekuk ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho. Mergo wong sugih ki ning dindinggon mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. Dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, menusa. omongane. Berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Dereng mesti. Contone, Ndek ngindan mirsani berita napa mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngapa? sugih napa mboten? Yo sugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune arep. lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting Cukup. cukup karo syukur ya. Syukur. Nggih, tegese rezeki sing ngandum Nggih. pengiran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pengiran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran, Nggih. aku Pak Poniran, Lah, nggih. butuh- Pak Ponari, ya toh. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Napa, Mas? Lho ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Aku meh Pak Ponadi kleru. Nggih. Pak Penari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Klitik ya. Nggih. Terus didem to. Nggih. Mas Klitik delalah kuwi njupuk Napa? sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik menatimu. Sebabe apa? Loh, yo tak nggo nyalu utang-utangku ndek ingi yo. Kok karo pitik sik ndek utang 7 yuta. Jenengan iki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur ki mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu Betul. adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wiragane awake dhewe kuwi sedudune keikhlasan Mas Cahyo. Wah, sik.
Sik, kok ning gone ragamu ikhlas iki. Contone kok piye? ngendi? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki ten nun sewu nggih. Ragane menungso ki enek nun sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg, iso wareg ora iso ngetokne. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Loh, jeru niki. Niki saking jerune niki minggir golek nggon cetek niki. Ngilmumu tegese Lho, dalam. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya iya iya. Ning ngarepe dhewe iki nek panganan. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Hmm. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Hmm. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Mata ya meneng wae. Mata ya meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya iya iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake wareg Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. loh. Ikhlas ilat. Iya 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 iya. Weteng menika iso wareg Nih. ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet. Hei, Silet Mas. hei, wong Jawa mbok dilus. Wong Gugur apa-apa ngono lho. biasane Santoko ki apa ndang piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keiklasane raga menungso. Wah didang sing Wadidang. Iya. Dadi insyaallah warga Mekat Candirejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya, iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun. Tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek Enek. manfaate. Aja mleh kok mata irung lambe. Iki ya nek manfaate. Kok terus cak-cek. Adike lek guyu buater. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi nun sewu sedaya warga Mekat Candirejo ing dalu menika Eh. dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapak Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Didohke bilahile dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong raga ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti raga. Raga, ikhlas to raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku mau kowe. Aku. Ya. Sorayan. Lho, iki lho, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara ramene kaya ngene lho. Ruwatan to. Pak? Ruwatan. Sebabnya rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo Rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ngono. tak tekoni rek. Aku apa Mas Cahyo? Mas Ayo. Iya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Ayo. Wis tau kurang iki? Dereng. Waduh. Lha apa iki? Iya ting. Kok nek kene sukses digawe ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Sakniki kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepin jenengan jalan berit mboten? Ya yen teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang mriku. Jan cukup mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa Iman. imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokno duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sampean cukup mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. nggih, Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lah nek rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek trayom wis dipundhut karo Mas
Cahya. Saiki Ngono tak kuwi lho. tekoni. Anu. Aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu jujur. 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 Hambeke bawa Laksana. laksana lagi. Iki digemiteran lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya, ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa? ora? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono lagi? kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bawa lek. laksana. Ora kena nglincati. Antarane ati kuwi kudu ngawiji kita Mas. Ati lati pangkarti dadi siji ya iya ya ya yen ora ya ora. Nah ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa? Apa iki kalau? Bawa napa? Ora Bawa sono. laksana. Tegese ora ngelincati pangandika sing Sing Ngono. nggih niku. nah, yen iya ya iya yen Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojoku lho. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tua kula. Wong tuwa. Ditimbali karo Tetep budal kula. Udah. Teko. Mergo Kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kali Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sik piye to Mas? Lah sampe lak kowe dibudal ning ndelopo sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing ada iki sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap. Wah, Kurang sawih. Lah, kalau adikmu kayak kena dituntut, kowe. Gati. matur suwun. Mewakili arep. Loh. Weh iki sinau Mas, sinau. Iya. Kullu nafsi da'il qatul maut. Wah. Lho. Santrine Gus Idam iki. Wah. Kullu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus. Nggih. Gus kok dus piye Gus? Lah iya. Ngono. Ngene dus. Aku lu cempe. Wong iki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Dudu mukrime barang. Wah gayamu kok lagi iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gila kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak oke. Kok kowe dicablek lemu gemagus kowe. Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, alah. Wong wedok ya aja dingolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Lho. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu kaya kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu ini. Kok dadak leh. Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes, ora sopan. Gemuk. Weh yo gemuk masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Lho, bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora angger jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo. Aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sama iki nun sewu. Itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh sekecil, Bos. Bose, cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Loh iya loh. Loh, saiki dalang ya. Sik. Apa? Dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Oh, Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek seniman. padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyon jeleput kabeh. Tapi kok drating Gusti jodoh rezeki pati dadak sumiti marang kersane Gusti. Kuwi karepmu.
Kuwi tulisan tok. Ning lek mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki mati Gusti Allah sumindi marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora mbudidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok ning omah. Jodoh rezeki mati Gusti Allah sing ngawi. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nurutus. Elek ora. Loh, nurutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya Ya ngono kuwi mau tak WA wae. Hidup Kudu harus- nurutus. Ya Iya, ora? iya. Ya kudu hidup bermasyarakat. Oke. Lah kok lek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rabi. Ora enek, Bos. sik kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Niku. Linggo tengok-tengok ta? Ya, Nun saya ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? akeh. Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Oh, Mula iya. ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek Sampean separuh berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah iki ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo OT jajan menika. OT kuwi Wis, Kuwi loro. nek siji. OT. Nek separuh Ot. Ngono lho. Ya ora? onde. Onde-onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separuh. On. Lah nek tengok, Tengok-tengok ki wong loro. nek siji, Tengok. nek separuh. Teng. So tingine medion ya aku ya. Ning ketae kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng. Mudhun panggung bareng. Bareng. Sesuk ning kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng. Ngene. Istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala, besar hati. Ya besar kepala dintuk tawon aku ndingi. Mboten. Kenten. Aja kemelindi. Aja kemelindi. Iki witing klopo sak lubune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lho. Mergo sampean tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Mas yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung latih, Bos. Ning atine sapa roh. Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyayine menik-menik ayu kaya niki? Menurut sewu. Don't look from the outside, but from in the heart. Jare panganmu gatot kok dadak bat lu from in the heart dan lu from the outside barang iki. Ki apa? Kowe bahasa Inggris siramu mekrok kowe. Kowe harus kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Hmm. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Iya. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti ora mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluthuk. Mindah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluthuk njur nang nggen kuwade nggen kembar mayang kae Oke. mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Galak. Lah apik banget to kuwi. Menika Sri Bombok. Menika ya ora kepenak. Ya arep kepiye masa lalu biarlah berlalu. Betul, Bos. Guyon, Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Wi, Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Nggih. Iki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris sapa? Loh, ini yang Kula kok ora paham itu. Mas Kluthuk niku riyen pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Elok, Nggih. elok. Teng Spanyol suwi. Weh, Loh, pripun, nyolong Jan? petek niku. Loh, pripun? Ketek sapa jala? Loh.
Petek. Mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok. Malam, selamat malamnya apa Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Loh, bisa Pak. Neng Inggris uyek lho. Umpama silahkan masuk. Eh? Silahkan masuk. Silakan masuk. Heeh. Oh, lah mbok omong iki lho. Jake, kowe iki ndang sakset Oh, ngono. lah mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu loh. Welcome come in. Ah, welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajak? Chair. Kursi, Chair. meja. Table. Loh, iso Mas. Iso. Pintu. Door. Loh, iso Mas. Pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola. Bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Loh, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Ora iso. Iki pinter kok Mas. Aduh cepat. Korek dadak-dadakan ngene mumet. Iso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli kalian Mbak Yuli. garwanipun. Siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Rika Ryan. Welcome. Suku batok elah. Romo menyasuna Lele payung muto. Majentik. Monggo Mbak Yuli. Ryan. Yen oba. Yen urip. Monggo bisa ya. Bersama Mbak Izin bos, Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang oh, mantuk ning ndi? neng Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah yen Dandong, Amerika Serengat. Serengat lah yo tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali, Oh, sembali. lenggah wonten Dubai, Oh, pun wonten betul. Amerika, nggih. Wonten niku. Nggih. Nggih. Ditokon. Oh iya. Sono iku kula niku tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Betul. Niki tobi ingkang saking Blitar miyin Loh. niki. Nggih. Ada to? Oh, Dinten alah. Mbah Sukron niki. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun Lah. pangapunten Mas. Pripun? Dalang ini ora kaya nun sewu. Dalang ini Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang ini dalang-dalang lokal ini ya. Nggih. Nggak adegan kewan, ini mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki ora enak. Lho kuwi panjenengan wis templek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. Nggih, nggih. Menengan, Nduk. Nah, Nggih, iya, nggih. kenalan. Ini, Mas Jan wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. dereng ya guys ya. Guys. Iki sakmene iki paling ndak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Dok, coba. Ah, ngono. Saya ayu tanduk sampean, Dek. Nggih ta. Asmamu sapa, Dek? Diva. Diva, cocok. Nggih. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih, nggih. Sampean diganti ya, Dek. Ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gini dadi rada Ya kobong Lho, Nduk. cengelmu iki kok iso. diva. Bocah wedok ki anggere batuke nono. Alex ngomong Nggih, katuranggane. Katuranggane Nggih. ki pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. bojoku iki bathuke nonong nganti separuh. Niku nonong Nono lubut. separuh Kene terus kene maju ngono.
Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyending ini batak bendok nek tembok lah. Ah ngawur wae. Berarti Anarkis, lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Apik. Coba Dek. Dalem pundi? Dalem pundi? Lego. Wong legok. Nggih. Ngerti, Duk? Legok ndi, Nduk? Legok. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Heeh. Legok ndi? Kemloko. Mloko, nguran-nguran. Nggih. Nah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku biyen. Anake. Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Srengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Rapena iki. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Kyai kene iki nyenengke kok, Nduk. Betul. Korpe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak Di ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau nek kono nek wong kejlungup ra ro keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset di aku dhewe. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Mas. Tembang, Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ayo Gede. oke. Anu pelek ya, Gus. Ah iya, nggih. Aku kula niku dibengi iki lho bingung Mas, ngapunten. Napa? Iya, apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slindro. Gamelane komplit iki lho, cacak iki wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada bledru. Bineka Tunggal Ika ngene iki. Heeh. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyai no benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Yo saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, Nggih. tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Ngono kuwi, Indonesia. Duk, ngono iki Lah, kebersamaan. lah, Kaya nggih. kembang setaman kae, ana mawar, ana melati ning kabeh harum. Ngono. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok pinak bareng munggah iki lho. Iki kok Pak Minto. Pak Eko, lho kok nggone Pak Boy ndek iki ya. Iya, ini dapat iya nek ya. Bu, iki yo boy kan. Pak Jakon reneng iki Pak Jakon. Apa nembange Mas Klitik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya. Tentang gelo wae. Kalau Pak Boy. Ayo. Eh, Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi katut iki nyambut gawe. Dekorasi to, Pak. Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk, kene nduk. Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melat wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandung kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ra ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasida asih atut runtut tansah reruntungan Jan, bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe pengen nang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domoe wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo Kayak tuwek. wong lanang no. Heh? Kayak wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Weh. Salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tok wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye? Ning Mas? ndi mesti. Heeh. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti bakal mampu. Ning ndi lek men? Oh aku ambek ning ndi. Lho padha ae. Oh iya. Coba terusno Cahyu, Jopi. Ing sarena Plak-plak wae ngopo. Properti barang plak-plak. ngene
endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. Mboten niki. Wah, aku Lencong. bucak ini kon madangi piye to? Ora aku kaya dok. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to, nembang sing apik karo lungguh. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene ta. Mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Iya. Niki pripun ak napa? Lho kuwi lenggah ono. Oh, mboten Kursine. apa-apa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan. Oh, nggih. Kok lungguhe ra apa-apa kok Kebetulan. idek ra apa-apa Nggih. kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Oh, mboten. Saya putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren ketoke Mas Klitik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Iki Nggih. nek keduren kok kene disuruh mudun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada-rada. Nek iki mudun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Ayo, iki Dok, kursi nek canggih ngeten. lho iki ora ayo. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada suruh Ngeten. ngono. Kok nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko Ngene mau. to, sik jajan. Kalau tak nyoba, suruh, nggih. Sak. Nek pengen munggah, iki direp. Lah. Kula tak nyoba. Ya ngono. Lek kedokne ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dhuwur wis. Dhuwurno sik ku lagi dindekke. Aja. Loh, Ardi Ribet dhuwur ben Apa? diduwurke iki lho. Aku mah Iki nyoba. lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Modal tak sendrike kene. Oh, mau. Nafsu ya kamu. Ki metu, Nduk. Nggih. Tem-temmu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh. Duh, dewa. Nyapa kok duh Kok diwong? kuwi to? Tatan kengkang. Ya. Kok duh dewa. Trapatute dados kursi wawoke. Wah, wis jan melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mike cedakke. Nah. Wibawa lho. Datang Lang dhuwur. Dah. Luwih antep lho, gede. dah. Cemeng, ini cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, iya. Nah, Dah. Dah. kurang gede sithik. Dah. Gandeng tangane suarane digedhekke. Dah. Kurang gede po. Dah. Dah. Kayak di. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penak ngono. Kayak syuting RRI. Tatan kengkang sarambut welas homring awak. Iya kok ngono. Sakit tangan. Kok iso kok ngono. Kok iso kok ngono. Campur iki. Malah wis ganti, saya mus ganti lho. Ganti Pak Boy. Iki Sampai saya iki langgam bawane iki Sidosari ayo. Sidosari. alah ya. Ganti Pak Boy. Lamun Aduh. adoh caketing ati Ganti Ya. kowe, Nduk. Saman Mbak Dewa. Nah. Yen cedak tansah mulat. Mripatmu apik lho. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. iki nek wong wedok iki kok kedhepe kerep berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Lho, Bojoku kuwi wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tiba kulino dadi barongsai. masyaallah. Ayo.
Paling luwak bodi. Sita asih Jane aku mesakne anggere Banyol terus nggih korban bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyine setia, piyine apik, grapiak semana. Nggih. Mbok aja dilok-lokne. Mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih lek teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten nggih. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayu ya. Nggih. Lahir batin nggih. Lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit lah. Awake gudi. Tambah lemu. Lemu lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dek iki glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso Badan ku glagepen. lho, kemelku kok kulit aku yang lho. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pendengi pun melu yoga. Bojo kula iso nggih. Nggih. Melu yoga bojo yoga kula. niku sinten? Kok melu yoga? Berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah apa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga iku. Oh. Senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, benisuk Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimbas anet tepi wajib Neno. sito asih Bajute Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Kelesan mas alias kebetulan lanjane kancah rada kabetan yen turun mas lenggal-lenggal rencaki tekan omah apa ya tenang ra tope wong legan golek momongan iki kanca napa mbak badhe pindah Mas sampean ampun kucingko kula ranjang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar tae rawat londo kanggo kurap
Tindak pun tak ayu tapi tindakku Tadinya lengan tindak bae ra numpak taksi. Keresak masalia sebetulan Belanjane kathah rada kabotan Yen murun mas enggal-enggal ngresani Sekarang oplah ngekek omahi Ani ibang dana pati arep pindah. Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae. Rawan rondong kanggo kurapati penting. ning Semarang mas tuku gelang pante-pante Sesumalang ya ben rada dijamin Oke, terima kasih Mbak Terima Tita. kasih. Sama sih. Ini Mr. Rian sudah standby. Nggih to? Yes. Masya Allah. Standby Nggih. and cus. Terus yo apa? Apa ki? Rene ki apa? Cus. Kambiye. Aku mbok Please suntik. kambiye. Lah kowe nek aku di aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister, please OTW Rene. Suara suling kumandang suarane. Tolak suling Come here. Mbak Yuli, jajak sini Mbak Yuli. Enggak apa-apa. Ya, monggo. Biar enak. Monggo Mbak Yuli. Memang. Yes. Thank you. Ya. Monggo. Tepuk tangan untuk Mbak Yuli dan Mr. Rian. Masya, Mbak Yuli, Masya. Sama Mbak Yuli, sama Mbak Yuli. Sama emang. Singkat. Neno neno. Suwa. Yo. Oka. Gak apa-apa. Terima kasih. Ngeten. Beliaunya Mr. Rian dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati Nah, pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih, nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat, beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candi Rejo ini
Dan insya Allah kita semuanya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Tapi sebetulnya Mas Iya, Jo, iya. karena ini kan streaming Mas. Ya. Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga akan beli serengat. Jadi kan, Amerika Verso. jadi gini Mbak Yuli, Nah. izin. Sebetulnya tuh kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya Budaya. kita. Nggih. Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Nggih. Mohon ke sini sebentar, boleh? Nggih. Mbak Yuli. Apa Sama- kira-kira anu Ya. gilo karo Mas Kluthuk ya? Betul, lek gila Oh, nih ini, betul. Pak. Lek jijik paling gitu, jijik. Ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu lagu barat Mas, Spesial. lagu barat. Apa? Wiwit. Wait, Wiwit. biyen mulo. Wih, baik. Wis Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin no. Mboten Oke. kersa, Thank nggih. you. Terima kasih. Ingin menikmati kok ya. Ya, Iki Mr. Rian Ya. itu Amerikanya mana Mbak Yuli? Mbak Yuli? Kulon Amerika nih, kulon tuh gurate. Ya, gadong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Oh, iki yo ngapusi. Nanti dok. Tiba iki no. Nanti. Dadong. Lah piye Amerika ra kersa saiki ganti piye Jepang wae. Siap. Cek eten lho. Iki enak loro iki nang kene. Endi? Mana Bos? Iki enak Mbak Birgita enak Oh, Ninong oke, Nawang. siap. Oh, Jepang, gua tak keke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye kuwi lagune? Loh, Zuenli. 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 Cino, di Cino. Lah ya Cino Jepang lah enak. Padha sipite padha ya. Lah ya padha to. Zuenli. Yo. Zuenli Mas, Zuenli. Yo. Monggo Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Ninong, Mbak Birgita. Lagunya Zuenli ya. Eh, Suwen liwat aku kelingan Cino. aku bokae yen patuh leren. Wis ngono ae. Iki lagune lah Ini asli saka Jepang Mas. Zuenli. Suwen liwat. Pak Gudulmu. Berkita. Salam. Winong. Salam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat dengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyo pun tadi. Lah, Birgita iki sing bar Ya, lulus TOEFL iki lho. Niki. Birgita dulu. Berkita. You and speak English and the Java and the translate. Nah, I'm sorry I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Oh. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Iya toh, Pak. reading. Reading ini gak nge jaket kandel, wah kadem. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Wih, basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih, Nah. bahasa Indonesia ya. Sesek Mas? ngene Nggih. Mas Kluthuk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Bu Kesi. Bukesi sik. Bekasi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Bekasi, malah maem ya sampean ya. Bu Kesi mbiyen ning luar yo suwe kok. Oh nang luar sik luar nah dhewe ayo. Jadi termasuk yang Pluto. Hello, good Mister. evening, Mr. Rian dan Rian, Mbak Miss Yuli. Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik, please. ben dijawab sik. Ah, ini loh penting loh, Bos. Oh, iya. Jadi ki wayang Aku ki- ngerti ya, kok jawab mesti. Oh nggih, sami-sami mending. Yeah, we will bring microphone to you. And mikrofon yang dicekel. Lah, ping blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kae. Wah, nggih. Wah, nggih. Domongi wong kuwi mbiyen ning pasar Tugurante suwi kok. Ora percaya. Atau titik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight. What do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali.
Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becik ketitik olok ketoro. Komunitas di Jerbasuki Jawa, mau video. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya Indonesia iki pinter no. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sinden, and the Sinden. Song, and the Sinem. Saya namanya Enek sinden nembang tembangnya sinom ngono lho. saya bakal tahu tek. Thank you Mr. Den. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun. Sami-sami. Pak Rian nggih. Ayo. Sambi-sambi. Iso ya. Sami-sami ya lho domongi kok. Iki biyen pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih asik. Asik. Enggak apa-apa, kita enggak nakal. Jadi sinden-sinden ini baik. Sinden-sinden ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Loh, tidak goyang tidak apa-apa. Mr. Den. Yang penting nyumbang. Waduh ae. Kesini nyumbang Thank you. kebahagiaan, Oh, nyumbang iya. kebahagiaan. Berbagi. Ayo. Enggak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Ya. Coba. Minta lagu apa Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending pelok Halloween. Slendro gen Rosmelo. Terus. Kuda kuning. Napa? Kudang Kudang. kuning. Oh, kodang kuning krungu kuda kuning. Kuda kuning ini tak ngomong. Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jokete mek. Oh, podang kuning. Kuda kuning. Spesial podang yellow beat breed blur. Anu ya betul. Akeh wis contohmu meneng wae timbang Yellow salah. bird. Yo ilat kuwi takon Ya ngerokok. podang kuning ya. Ya, dibawani Mbak Winong Oh, karo Mbak oh. Birgita. Iya. Seneng. Paling kuwi sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul. Nggih. Ayo coba bawa. Nong, Nong. Berarti ki engko bengi berane ade dolar iki. Dolar. Dolar. Iso. Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. lah aku Pound sterling. apa kuwi? Potonganin monster rai kaya maling. Thank you. I like. Aku ada enggak? Aku ada enggak? Awak Oh enggak ada ya. wis. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya Piye? Bird. Brit. Brit. Ya. Ya. Gawe with me in the make me Christine. Malah diwerake ora. Oh iya membuat. halus manis nengsam make Kowe iki nginar sing jelasnya bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar. Kowe ngawur ya iki yo. Aku iki menerasi bahasa Inggris ki udah angel ngawur. iya iya aja banter-banter Lek please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? please itu tolong Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silahkan. Lek nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies itu berarti wedok karo lanang. Oh iya, Oke. ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies. Terus Terus sing kene woman. Lho,
Apa kuwi? Men. Kuwi malah duyo ora. Kasih tol. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Iya, wong wedok sing ledis ngono lho. Ayo. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini. Wes. Iki malah guyoni dagelan awas niki yo kene Pak Boy. Halus manis nang semake. Soft Oh, iya. of the sweet. Yes. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semake ne? Eh? Nang semake? Eh? Nang semake iki lho, bahasa Inggrisnya apa? Nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Beneran. Lek kucing, Cat. cat. Lek kucing kecemplung sumur, Ora iso to, Mas. ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur, Napa? ketes-ketes. Ayo, teles kok dheweke. Kucingnya apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh Cat tuh. Lah nek kucing melompat Orang ngerti ya. Long Kowe cat. ngerti ora? Long cat. salah. Apa kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Yo cat. Lek kucing berbulu, Yo cat bull. oh salah. Apa kuwi? Kan biyen. Gopo. Iki buka banyolane Mbah Jorono. Iya. Arep wong donya kae lho. Tenang, ayo. Masa minggan Seminggu. Ayo apa bahasa Inggrisnya? Itu lang surnai. Lah ya long time di surnai. Tengah-tengah. Goleki si podang jana. Pendi lebet. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampean ini sak krungune kok. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. iya Fendi lebet. Fendi. Ibu bunga Fendi mana yang kuning? Fendi ingat. lebet. Fendi mana yang kuning? Pabene ora. Ibu. Tiku Bareng Birgita Winong, yo. nyanding bisa dadi tambah. Oke. No. Jane gambir. Oke. Buka bunal Oke. sekali. Dong. Dong leng pyong. Ora bahasa ta. Tete lonceng. Tak anteni suwi lho. Iya. Maka diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Maka, oke, please, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang goleki ora krasa esuk nganti wengi
Matur nuwun Nggih. Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika Nggih, saking monggo. Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pamundutanipun saking Mr. Yuli, Mbak Mr. Yuli. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Setidaknya ya saat ini sebagai pelaku seni juga melayani apa yang menjadi keinginan beliau. Wah, harus. Iya, Harus. full band. Jadi satu paket Mas antarane seniman karo masyarakat Nggih. lan uga penanggap. Leres, Nggih, leres. nggih. Nadyanto masyarakatnya seneng wayang, senimane ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Betul. Wonten ana sing nanggap, wonten ana sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya? Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditangkap. Lek nek sone yo
Bengkok-bengkok. Nah, Nggih. nggih niku. Enak sone lek ora enek genset enek diesel ya ora mlaku. Enek diesel, enek genset, nek ora enek solar yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku ya ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Nggih. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Berarti gentek nih kalau seperti kata. Ayo. Lintang asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya, Mbak. Tak duetke karo Mas Klitik karo Mas Kluthuk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wah, Wanda niki ya dangu nggih, derek jenengan nggih. Oh, dangu niku. Nggih. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Dah ya. Kalau kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selerane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Mosok Nggih. ora enek. Oh iya. Wah, Kesele pas ning kono-kono ngono. kanca-kanca ki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku lho serius. Tidak pernah. Lah ya anggere ketemu wong wedok no serius, kok serius terus. Yo, bener yo bener Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Hai. Nah niki itu Aku tembas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki non sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Nggih. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek ngono Mas. Saat ini dados kontraktor, Mas. Alah pemborong bangunan Iki ngoten. kontrak ning dindi kontrak. Dadi Coba. Ya, Taras pun. Pilok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Mas Lutu. senajan ngarungi banyu segara Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe Mas. Mau. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Mau ning- Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, ning Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Bagus ta. ngono. Lah iya. Saiki dadi Anu dah. Wis kakean garo urung dah? Dalam? Wis kakean garo urung jenengan? Hah? Oh kita iki kopok nang iki ya. Kenapa? Wis duwe bojo urung? Dereng. Urung? Dereng. Wong iki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Ya ya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. anak cunduk mentule. Nah, nek cunduk mentule siji, Nah. kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro, berarti sudah menuju gidi pelaminan. Ah. Ning lek bocah wedok ora nek cunduk mentule, Ah. rambutnya murat alit, Heeh. kebar konangan. Aku kuwi Ketangkep lagi. Tadi saya. Monggo Monggo lintang sesarengan asmara. campur sari ora. Tak keprok iki. Lah aku lek delok kene sih. Nggih. perpaduan genre Jawa sama tradisi pengembangan seperti ini. Nggih. Wah, janten. Ampuhe gamelan Mas, nadyan Iya, to mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kaya ngapa gamelan niku lak gawe amaling liyan. Nah, leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan. Nggih, nggih, leres. Iya. Lah, Mas Klitik, Mas Dawuh Kluthuk. kadimbalan. Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon nanging uga wonten lakonipun. Kedahipun wonten Mas. Yayi nika mawi dahar, Nggih. nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten gara-gara nggih. Ngistaken dawuh. Kok ajake Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Betul. Mas Cahyo, Nggih. inti dari malam hari ini Doanya gimana? dari Mbak Yuli, Nggih. Mas Ryan. Ryan, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Nggih. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, Nggih. menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas.
lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga. Amin. Pinanggihna bagya mulya tentrem lan raharja. Amin. Sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki ingkang KSD. Amin.